Ora ketemu. Kleru ya bener. Bener. Bugito. Anu bener garengi nyuruh saya mripate kero ya bener. Wong Mbak Sintane kono kon njupuk ngendi? Tangan iki ya meh padha, tangan Meh padha. Anu Mbak Sawa? Sinta. Ora Susu Yanti. Mbak Yanti iki kleru ngono mbok ya sing penak. Padha lemune. Apa? Bojoku iki 3 men iki. 3 men iki. Bojomu kowe ya ndek bojo ta, Lek? Ndek bojo. Bojomu ya wong. Bojomu ya wong. Apa kirik? Ya iki. Bojomu 3 men iki. Kenapa dia? Lah ngapa lho? Lah 3 men iki ngapa? Masamu gede wong ya ora kok. Koyo ora kerenan pelegan. Klewok. Lah ngapa kok nganu aku kok kaya ngono kuwi? Kok iso nganu aku salah karo Bu Yanti. Ngarani aku gede lah ngene padha karo Bu Yanti. Padha masamu wong wedok kuwi nek gede terus olo ngono. Rumasamu wong wedok ki nek ngono kuwi terus ora apik. Rumasamu wong wedok ki ra dirasa ngono kuwi. Dionenge kaya ngono. Aku ki yo pengen aku ki langsing. Ning nyatane aku ra iso langsing kok kowe ngarani aku kaya mengkono. Tapi yo ra seneng wae ngono ki. Atimu nang ndi lho Mas? Atimu nang ndi kok iso ngarani aku kaya ngono? Atimu nang ndi? Piye? Ati ki ning kene ora nang kene. Kowe kok ati ki ning kene lah rempelone ning kene. Ya aja nesu to diajeng ya wong kleru kok ya. Arep dadi kok ngopo tresnaku ya mung kanggo sliramu diajeng. Sliraimu kok kaya Wis kowe aja nesu, yen nesu raimu mlumpuk. Arep dadi kaya ngopo tresnaku ya mung kanggo sliramu. Jane iki piye to? Tresno kene, bareng mau tresno kene. Lah sing ngono sing sak pethuke. Niki batur kula, Bos. Hah? Batur kula. Lah jare kok terus apa digandeng-gandeng mau. Lah wong ya mitra kerja ya kaya ngene iki apa kok ora beneran. Wis metu apa ora Wis diajeng gua. Iki saora-orane arep pengen suaramu warga masyarakat kene diajeng. Dolen muga-muga payu sak suarane sak wong-wonge. Adol kabisane. Yen ditimbali Pak Bayan warga masyarakat kene yen wong suarane tok apa ya iso teko yen ra sak wonge. Oh iya nek suarane tok go rekaman ya Mas. Heeh, rekaman. Meletek. Hatur nuwun. Kurang kasuwan Pak Bu. Pak Didik. Kurang kasuwan. Matur sembah nuwun. Paringanipun. Saged ngesuntik kabeh benjing. Lah. Oh bendina kok suntik kabeh to iki? Lah anggere nang ndi petuk bojo. Sok yen ketemu aku nek aja luwih sewu aja. Lah ngapa to Mas? Kowe mesakne sik mburi ki lho. Lah lah kan tata krama ki. Tata krama Sugeng dalu Pak Didik. Atur Lah pingsut yen Pak kowe ora Permata. apa-apa. Pak Didik. Ora apa-apa ya Sinta, Lho. Suarane piye, Nduk? Lho. Kaya kodhok. Enak sing kecepit. Nggih, diaturaken menapa menika Pak Bu? Sragenan. Ingkang gayeng. Nah. Sragenan? Nggih, diaturaken. Anu Sragenan. garap seragenan sik. Heeh. Roro jonggrang. Jonggrang piro? Kuwi hotel ya, Oh iya. Pak. Wis kulino. Roro jonggrang. Oh kuwi wong tau maksiat. Aku le ngajari iki. Iki Bandung Bandoso kowe ya? Bandung Bondowoso. Bondowoso. Bandung. Roro jonggrang Roro karo jonggrang. Bandung Bandoso. Bandowoso yo. Bandung Bondowoso. Iki ngono tuh Bandung Bandoso. Apa? Isine. Iya. Bandung ki bagus. Ya nek iki kok. Ya. Apa ya glondor? Lah. Apa ya wasis? Kita mampu nak gondor iki teh malan. Aku nek gondor guyu aku wedi yo. Kenapa nek wedi? Katon kur itu untune. Ya langsung Roro jonggrang. Jonggrang. Mojiro cinemrut. Alah. Roji meneh. Ngono kuwi laras. Sing dadekke apa-apa ya Pak Dik. Lendro iso piro nek Lendro ki? Mojiro cinemrut ciro nemrut cici. Wah. Cici. Cici. Winut ngendi iki? Jenenge umah ora enek dijejeg enek siji miring enek lekar bareng. Ya langsung Yo. jomplangne kendange. Mojiro.
Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen Bandung nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Ora idek jonggrang buat tresnaku marang sliramu. Tobat-tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bandawasa. Rara jonggrang manuta sira tak garwa. Apa penjalukmu? Iya jonggrang panyuwunmu tak. Jonggrang manuta ya jonggrang. Sliramu bakal tak mukteni jer sliramu gelem dadi sisi aku. Dadi bojoku jonggrang. Ora suti Bandung aku ki bang dadi bojomu. Aku ora tresno karo kowe Bandung. Apa Bandung Bandawasa kurang bagus? Iki lho entekno. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen Bandung nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja aku malungko. Tobat-tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bandawasa. Rara jonggrang manuta sira tak garwa. Manuta ya jonggrang. Apa penjalukmu? Candi Sewu sawangi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak urut. Jonggrang. Wis tak ujuti apa sing dadi penjalukmu. Wis. Apa bebanane? Apa penjalukmu Candi Cacahe Sewu ujute wis Bandung, kepiye? aku pancen duwe bebono. Jalukku bayi cacah sewu. Ndara, kok bayi sewu kok to? Kowe arep ngorari sejarah Candi Cacahe bayi Cacahe Sewu. Oh, Dengke. Mesake dalane Ndara Putri. aku jaluk candi cacah sewu. Saiki wis mbok ujuti. Wis tak ujuti Candi Ananging- Cacahe Sewu. Aku durung percaya yen aku dhewe durung ngitung. Aku bakal ngitung. Ya jonggrang. Hitungan 1, jong. 100, 200, 300. Loh, ning candi asu bareng ngarep salon. 800 Wis. Kayak kok candi
candine bagus ra umum. Kuwi Candi Sangka Jakarta. Jakarta. 900 Iki nek candi sing kurang banyu. Li Oh iya. 950. Loh, Bandung. Piye? Kurang siji Bandung. Aja dadi atimu jonggrang. Mergo candine kurang siji, wis yahane tokone semen tutup. Boleh. Bandung. Kepiye? Wong kok watu kok semen. Ning ngarep mau aku wis matur. Yen candi kuwi ora genep cacah 1000, aku ora bisa ngladeni katresnan. Yen njalukmu 1000 kurang siji wae ra mbok tampa. Kowe mung julik arep nampik katresnanku jonggrang. Yen kowe njaluk genep 1000 jonggrang. Ya kowe genepe jonggrang. Dara Putri. Elengan. Dara Putri kenging menapa iki kok Dara Putri. Kocek wis aja dadi atimu wis kowe meneng wae. Iki jenenge ndoromu ki ra tau piknik. Iso. Iso piknik. Lah kok piknik piye? Ning Candi Prambanan tengah Candi Prambanan kae iki patunge Roro Jonggrang kok. Lah iki patoran malan. Ngene. Oh. Ora kok apa enek patung Roro Jonggrang kok. Nah, Tangan iki ning ngisor Ngene. ha ngene. oh, tangane papat. Oh, ya dadi. Yen Perkara guru yen kok sedakep ya tangan dilumpukne wae keluargane. Wah. Wis atos kabeh. Gelunganmu atos, pundakmu atos, gegermu atos. Opo iki? Atos kabeh kowe kuwi rasa semel. Jenengane dadi anu patung lho kok. Ayo, Pak. Kuwi atos. Iki ijek genjuk-genjuk. Mapanmu ora ning ndoplang kene, Jonggrang. Mapanmu nang Prambanan kono, Jonggrang. Waduh, lelel awas. Lah, ya ngono dalah. Nanti ngono kok alah langsung bodole sumbar. Kowe ki ora tau ngetoprak to? Nah, Tak kandhani. Ngapa? Ngetoprake dijunjunge ngatut, ora ngeden. Ya nyait, megah padumu nggore ngemok-mok aku cinta to. Sayane yen ra ngene ya ora nek kesempatan. nah. Delok arep nek dijunjung kon ngadeg ya nek le junjung ki Pak Didik ya aku langsung gocekan. Lah. Junjung kaya ngene aku ya wegah no. Kaya ngene aku ya wegah. Wong gorabrakan kaya ngene kok kon nganu aku ya wegah. Lho, kaya ngene. Aku ora sudi no kon gocekan. Aduh, Wegah, isane no, wis wegah. ya. Ora sudi aku, ora sudi aku. Nek malah kaya kembarane glodor iki kono. Arep dadi kaya ngopo aku ora trima. Ah, entuk $2. Tak juga sik. Kosek. Ora duit kok matane. Wong kaya aku sing etuke santai kok ngene kok. Lah iya.